kebon. Oh iya. Mio. Kuli gandol truk. Ye. Arep numpak. Wah, iki bojo. Bojo. Pak kami tua jelas bojo mantan artis ibu kota, Pak Bu. Mantan artis ibu kota. Oh, wayune ta. Pak Wong. Iya, piye Bu cari? Kula sadurunge dirabi coro keton iki. Nggih. Pacar kula niku Pak Wong. Lurah lho. Weh, cocok karo Kyai. Pacarku genggek. Pacar Sita. Ngomong bojoku ngono. Rene. Aja. Kowe iki ngerti apa ora? Nyapa? Rene. Mongko mbabung. Lah, sing den sampeyan biyane sing sok dijilat kowe nggo ra kutok. Sini Ria apa Rika doyan kowe pas mendem dhisik. Lah iya, tak omongi. Ini dalam rangka HUT kemerdekaan. Nah, betul. Sekarang SDM dituntut harus lebih maju. Nah, ngono. Lebih pintar. Nah. Kowe tak adu IQ karo dulurmu lanang iki piye? Oh ya wani kono entek sak bondo donyane to, Nduk. Alah. Penting buktine, Mas. Bedheki aku karuan lek ku mikir piro bobote bulan karuan. Potongane kaya tekek. Modelmu kaya iso. Totone bojo apa piye? Aja. Oh bojomu kiting no. Komplit le ora kiting tok. Apa sekoke mati sisih. Aja. Mas Endok. Piye, Wuk? Lo tak tangklet. Tak tekono. Mboten panggih. Iya, takon. Gunung di atasnya sarangan iku napa, Mas? Gunung Lawu. Pinter, ngeten iki Pak. Lah mungkin. SDM tinggi. Gunung di aku apal. Kowe, Ya, saiki pira bobote Gunung Lawu? sama lah kata. Wis ora ngerti. Iso apa ora? Ora iso. Goblok, Mas Enton saged. Saged iso. Pinter ngene iki lho, Wong. Iso aku. Saiki matematika. Oke, ngerti mau apa iso? Jika harga rambutan 1 kilo 10.000, 10.000. berapa harga rambutan 2 kilo? 10 kali 2 20.000. Pinter. Ngene iki lho Wong iki. Nah. Saiki ganti kowe. Ping no pirang ton karuan lek mikir. Man, Rene. Sombonge man. Jika harga rambutan 1 kilo 10.000, 10.000 berapa harga rambutan 1 pohon? sama lah kata. Ya ora ngerti sak pohon ya nek ra brindili. Iso ora? Ora iso. Goblok. Loh. Mas Enten. Goblok. Iso aku. Lah pinter iso. Iki lho, Bang. Ngono ae ora iso iki lho. Ngono ora iso. Iso. Muni iso. Mas Enten. Oke sayang. Sapi niku sikile pinten? Sapi sikile papan. Pinter. Saiki ganti kowe ro, coro. Ya ton keton. Sapa jenenge sapi kuwi, Mang? Lho. Piye? Sapa jenenge sapi kuwi, Mang? Ya ora ngerti wong sapine sapa ora ngerti. Ngerti aku. Sapine Rika to? Heeh. Minggu. Pinter. Lo ngerti. Ya. Kadono aku muni mio dhewe. Ora ngaku kok. Ora ngaku. Nah niki Mas. Iki aku teng dalan saderenge dugi riki padha keluwen. Nggih. Dugi dek dereng sempet mak Mau urutan tak alek ceritane. Didum pulku mang 5.000 lho. Pulmu pira, Kang? 5.000. Aku 4.000. Kowe 1.000. Nah. Peratunane piye, Kak? Ya kudu sesuai budget to. Nek 5.000 berarti nganggo Driji 5. oke driji 5. Nek 4.000, Siji papat. oke 4. Nek 1.000 1.000 driji siji. Nek muluk piye? Ya urusane. urusane. Apa kuwi gumantung ning tandur. Rane. Lah kuli kula arep nggih dhuwit 5.000 iki apa? Bu njaluk banyune nggih, Bu. Iki banyune Mangane urung kok iso ngombe lho. 5.000. Kene wis Kene saksi. ben padha rohe ya to. Lawe. Lawe apa wingi? Sik. 4.000. Sik 5.000. Lawe Driji 5. Lima. Oke. 5.000 driji 5. Aku 4.000. 4.000, Kang. Lawe tahu kok. Ya. Oh wah. 4.000 driji Papat. Oke. Papat tuh ya. Ah. 1.000. 1.000. Driji siji. Driji. Iki piye? Siji. Driji. 5.000, Kang, 5.000. Driji 5. Oke. Oke. 4.000 driji Papat. Oke. Ku 1.000 driji.